Beledos bro sawerane. Wes iki aku dikene sumber support lho cari lur. Iki wae saweran lur, ojo lali lur. Pangan ono bantengane ya lur, iki lho. Wis bener-bener iki sawerane bener-bener blegos lur. Ayo lur, melu pisan lur, saweran sing akeh lur. Wis entekno wis lur, dhuwitmu lur. Karepmu wis arepe 2000, arepe 5000. 10, 20, 50 tambah seneng lur bantenge lur. Apa meneh 100 lur. Waduh ya alhamdulillah ta lur lur. Ayo lur. Lanjutno iku sawerane lur. Nah iki lho delok ta. Iki ning kene ndase wong iki lho. Kuweki saweran koyo ngene akene iki lho. Ayo lur melu pisan nyawer ya. Ben tambah giras gandenge. Yo bopone barang ya tambah seneng ngono lho lur. Ayo lur lanjutno terus wis lur. Ojo ragu-ragu. Kene wis bebas sampean wis. Ayo wis. Yen iku karo bantenge ngono lho lur. Oke lur.